Mbak nyuwun sewu, Mbak Sri sapa mau? Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Kriteria pasangan seorang laki-laki, seorang suami yang diinginkan dari Mbak Sri orangnya seperti apa? Bagaimana? Betul. Ya dalang. Oh, kowe iki wis ketok. Terus Kok iso? Lah iki dalang kowe wis. Sabar ya, sabar. Pancen kuwi nek sing kono iki ra cocok-cocoke ya pesek-pesek ngene. Sabar. Siji dalang.
ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya nduk anakku sing tak tresnani Limbu. Oh iya. Nganggo unjal ambekan, nganggo ambekan luwih dhisik. Mengko perkara lakon Petruk dadi ratu kena dirampungke sak rampunge Limbukan. Ning sing luwih penting, sing luwih baku aku karo kowe ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan. Ngono. Iya. Ning luwih dhisik, sadurunge kandha utawa matur sing maneka warna kang sarta tetembangan kang akeh-akeh. Iya. Luwih dhisik anakku Limbuk tak gandeng tanganmu, ya kuwi ngucapake kang sarta ngungkapake rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya. Mergane aku karo kowe isih diparingi wujude nikmat. Oh iya, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Oh iya, mokal tanpa nikmating pangeran aku karo kowe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Iya, iya ngestokke dawuh. Banjur bengi iki kagelar katon gayeng gumarenggeng sajak beda kang sarta siji karo taun-taun sadurunge iki gelar adicara apa mak iki ngene nduk adicara bengi iki acara rutinan pendak taun. Oh ngono. Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa. Oh ya, ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Ning tujuane sawiji, tujuane ora beda, ya kuwi ucapan dan ungkapan rasa syukure para warga masyarakat. Iya. Ingkang lenggah ana ing talun dikonjokake marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya, ngestokke dawuh. Jenenge wae bersih desa, bersih desa. Bersih desa ora mung ngresiki laire nanging uga ngresiki sing dadi batine. Oh ngono. Tembunge Jawa ngarani mulat sarira angrasa wani. Oh ngono. Dadi iki acara rutinan pendak taun pisan kanggo introspeksi diri metani selama setahun iki aku duwe salah apa. Iya. Aku tahu ngelarani apa karo tanggaku. Oh ngono. Jadi iki yo bersih desa mengajarkan tentang bagaimana kita bersosial dan bermasyarakat. Pancen bener. Jadi ana ing acara nyadran utawa bersih desa, ya. Sing ora tahu kumpul tanggane dadi kumpul karo tangga. Oh ngono. Mergo ning agama ki wis diatur no. Ning agama wis diatur. Dadi wong tetanggan kuwi ana hak-hake. Oh ngono. Hake wong tetanggan apa wae, Mak. Hake wong tetanggan kuwi siji, ya kuwi radu salam. Radu salam. Artine ya kuwi mengucapkan salam. Oh ngono. Kuwi wajib yen kecethuk tangga. Satruwa kaya ngapa? Krasa kaya ngapa tukarana karo tangga upamane. Nek kepethuk wajib ngucapne salam. Oh ngono ya Mak. Kuwi termasuk hake tangga sing angka sepisan. Hake tangga sing angka 1. Hake tangga sing angka 2 nekanana nek tanggamu lagi kagungan kersa utawa duwe gawe. Oh ngono. Becik kuwi walimatul khitan, walimatul urus utawa bancaan utawa slametan, kuwi tekanana. Oh ngono. Melu seneng nek tanggane entuk kabegjan. Oh ngono. Wajib melu seneng, wajib melu bombong, wajib melu bunga nek tanggane entuk anugerah. Pancen bener kaya ngono, Nduk. Iya, Tapi tak kira warga masyarakat yang lenggah ana talun iki patut diacungi jempol apresiasine kang sarta kerukunane kok Mak. Pancen bener kaya ngono, Nduk.
kene iki wis kan kena kanggo tepo palupi. Heeh. Dadi kerukunane tidak usah dipertanyakan lagi. Pancen bener. Ana to kadang-kadang nek tanggane seneng atine mangkel ngono kae ana to no? Ana, heeh. Tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mencret. Oh iya, ana ngono kuwi. Ana ning nggone aku kono nek talun kene ndek enek. Oh iya, hae tangga. Terus yang terakhir tekanono yen tanggamu lagi kesusahan. Kuwi ya termasuk hae tangga. Diatur nggone agamane awake dhewe. Alhamdulillah. Mula iki adicarane, awake dhewe wajib ngaturne panuwun sing tanpa pepindhan, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Iya. Unjuk sapa bae. Ya kuwi kon kunjuk Bapak Kepala Desa. Iya. Pak Lurah. Iya. Ya kuwi ingkang winungku kinurmatan pepunden kula Bapak Sardi ya. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki kang dipandhegani dening yen ora kleru Bapak Sutrisno. Bapak Sutrisno ya. Alhamdulillah awake dhewe iso jembarne Serawung karo warga masyarakat ingkang lenggah ana ing talun. Iya. Sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Nganjuk no. Ngono. Iya, ternyatane awake dhewe wis ana 3 dina iki ora leren. Sesuk lagi leren 3 bengi. Wingi bubar wae awake dhewe ya kuwi ana ing Laladan Kenep. Bablas rene alhamdulillah. Arep dikaya ngapa lan kepiye wis kadung nampa kapercayan kuwi abot sanggane ya Mak, abot sanggane no. Iya ngestokke dawuh. Luar biasa ya. Seneng karo warga masyarakat ing talun, seneng no. Ternyatane agama ya wis tau ngandharake. Sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Allahumma amin. Ya. Dongaku cekak aos no, Dongaku muga-muga ana ing adicara bersih desa. Sabubare adicara bersih desa kang ana Laladan Talun. Desa Talun dadya desa sing badatun, Thayyibatun Warapun Ghafur, Gemah Ripah Loh Jinawi, Kertotata Turaharja Murah Sandang Kelawan Pangan, Cina Ketok ing kamulyan, tinebena saka bencana alam. Allahumma amin ya robbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora kabare sajane rada lalen
Ngiyup iya kono sego iya sego pecel dadi bakso kok iya ora apa-apa yo ngiyup sindene menyelamatkan diri nek jero kotak piye karo aku iya kono ora apa-apa wis ora apa-apa yo Guri wis ditutupi wis. Sampun nggih. Yes. Ya, wis. Ora apa-apa wis karo mlaku ya. Iya, dasare ya wis iki masuk musim penghujan kok, no. Iya. Ya, ben udan sak cukupe, heeh. Nggo nelesi ben ora sumuk. Iya. Ya, anu sik, nggo ngendoni. Heeh. Kene wae. Yo nggo ngendoni suasanane karo ben ngenteni. Heeh. Mas Heru ben bawa sik Mas, bawanana. Pelok barang. Heeh. Ya. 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 Mangga, ya karo ngelaras ya, no? Ya karo ngelaras alon-alon. Mangga Mas Her. Ya. Ya. Kapan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa mureh adoh sukar sakit Ya. Glia tuh Mandantara.
pundhut saka Bapak Lurah utawa Bapak Kepala Desa kang sarta prangkating desa nyuwun lakon Petruk dadi ratu. Wis dipaket kok, Nok. Wis dipaket. Iya. Ternyatane awake dhewe nglakokne lakon Petruk dadi ratu iki nek ora kleru ya lagi pisan ji iki. Oh ngono. Sing wayangan ijen maksude ora duet. Biyen tau lakon Petruk dadi ratu ning duet. Oh ngono. Dalang loro. Ning iki awake dhewe katimbalan dipercaya Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa kang sarta warga masyarakat alun. Ya kuwi awake dhewe entuk request dipaket lakone Petruk dadi ratu. Oh ngono. Digunakake kanthi bener becik ya. Dadi lakone kudu kecekel ning seneng-senenge ya ora keri. Pancen kaya mengkono no. Iya. Apa meneh masyarakat Nganjuk kuwi? Masyarakat Nganjuk kuwi wis apal kok no. Wis apal. Tegese wis apal kuwi penonton Nganjuk kuwi ora mung pecinta wayang nanging uga pengamat wayang. Ora mung pecinta wayang ning ya pengamat wayang. Beda-beda no. Oh ngono. Dadi yen penonton Nganjuk sing dadi pengamat wayang kuwi, ya. Kuwi no arep budal saka ngomah arep nonton dalang sapa ki wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Tegese nggawa sangu dhewe-dhewe kuwi piye? Wis duwe cepakan upamane aku nonton dalang A. Ya. Kuwi arep nonton dalang A ya ora arep-arep ben kaya dalang B. Oh ngono. Arep nonton dalang B ora arep-arep dalang B mau iso kaya dalang A. Oh ngono. Dadi penonton Nganjuk iki penonton sing bijaksana. Ngerti keluwihan, ngerti petingan kang sarta ngerti kekurangane dalang setiap dalang kuwi mau. Oh ngono. Sing penting gelem nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Iya mak iya ngestokke dawuh. Ternyatane awake dhewe selaku dalang ibarat wong dodol ya kudu iso ngedoli kabeh ya mak. Pancen bener nok kaya mangkono. Iya. Dadi upama wong nonton wayang kuwi niatane beda-beda. Beda-beda niatane upamane ana sing saka ngomah niate mung kepengin nonton lagu-lagune. Ana sing niate saka ngomah nggur kepengin nonton keramaian, nonton bakul. Ana sing ngematne lakone ngematke pituture dalang. Iya. Dadi beda-beda. Lah awake dhewe kuwi selaku dalang, pelaku seni dan budaya. Iya. Kuwi ibarat wong dodol kudu iso ngedoli kabeh. Godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa sama samane manungsa ora bisa gawe lega? Oh ngono. Diratani kabeh mulane. Ya, Ya sak tembang meneh mengko terus munggahke Cak Slendro kon ngancani awake dhewe ning dhuwur kene. Oh ngono. Ya, Dik Sinta jumeneng, Dik. Ben ora kademen. Duduk. Dene kudanan ndak, Cik? Mboten. Iya, Po. Nggih, mangke nggih. Lah manut jenengan. Tamane, Cik, Nggih. Amin. Apa wae mek kan ono mik muga-muga dongane apa aku mau? Pripun wau? Pak Dalang tak dongakno ndang petuk jodoh. Istri soleka ayu rupane ayu atine. Ayune nek karo jenengan ayu ndi, Bu? Nggih ayu. Ayu nek mikir suwe ram. Nggih sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu, Dek Sinta. Suasananya mendukung nggih. Mendukung untuk hujan-hujanan. Mendukung untuk keruntelan. Ya. Iya, Bu. Makasih.
Iya. Udane nek mbok sawer 10.000 ya lumayan lah. Lumayan lah, Bu. Ya. Iya, iya. Nggo tuku beras esuk. Mboten napa-napa, Dik. Anu sik, jenengan sak bawa sik, Dik. Engko langgame anu kalem-kaleman dadi ati. Aku njaluk dadi ati. Oh, dadi ati. Pelok barang. Bawanono sembarang mengko pokoknya sing pelok barang. Mangga. Udan ini mbarai Caca rasungkem karo Imron sik lho. Lah. Gara emang ya ora padha mampir. Sing duwe wilayah kuwi. Lah iya. Imron. Terus among hati pawi Masyar, Bastiar lho melok ngene. Ramadi nek macak blangkonan malah. jane saaliran kuwi jane. Ya terus. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Tembang menika nggih kula kintunaken kunjuk dhateng Bapak Lurah kang sarta sedaya panitia. Mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampining sayah tombo kesel nah. Ya, ajeng. Yen angel ka langkung Ya, ditelaske. tan kanoti numbas harato Ya, didawane langgame dadi ati. Yuk gamelan, yuk musiki ngerangin. Ya, heeh. Monggo buka celuk Dik Sinta. Dados. sing kaya ngapa menyatane lakon seprene angger gandro wakasane malah bangun tresno
Langgam Dadiati menika nggih kula aturaken kagem sedaya netizen. Oh ya, penonton yang memantau lumantar channel streaming Astabrata Media. Oh ya, kanca lek-lekan malam Minggu. Betul. Yuk diteruske, Dik. Langgam Dadiati. Ya. Konjo para warga masyarakat ing Talun, guyub rukun. Selangkah lebih maju daripada tahun-tahun sebelumnya. Amin. Allahumma amin. Ditelaske, yuk. Dik Sinta, wis ngunjukake ya kuwi tembang Langgam Dadiati. Yo aku tak golek kanca. Golek kanca karepin guyon bareng ning kene, menyapa warga masyarakat Talun. Oh ngono. Mas Lindro, ya tak aturi minggah ana pepanggungan, Mas. Tumpake prau, tumpake praon. Karepin cepet munggahi ana panggung. Yo, Mas Lindro, katran minggah ing Sasana Budaya. Terus.
syukurillah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Lendro. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Akbar. Alhamdulillah. Terang Mas. Terang nggih? Nggih, alhamdulillah. Iki mang udan mong pinangka pralambang nek basa daerahe kula wonten Blora menika sing diarani uyuh kinjeng Mas. Oh, uyuh kinjeng. Udane ming sedhelok sebabe apa kok diwenehi udan? Mergo kamar mandine ora enek banyune. Tak kira perkara apa kok yo iso lho sampeyan. Nggih wong kula nguyuh mawon kadung tak uyuhne ora enek banyune nggih kula tutul-tutulke teng tembok. Layak alhamdulillah. Tapi ini hujan walaupun ini sudah agak reda tidak mengurangi apresiasi dan antusiasnya warga masyarakat Talun. Tepuk tangan untuk pagelaran malam hari ini teman-teman. Wah, luar biasa. Pancen niku Kabupaten Nganjuk niku sebagai tolok ukur Mas untuk wilayah untuk bangsa Indonesia. Ya betul. Bahkan setiap malam benbengi mesti enek wayangan. Benbengi ana wayangan. Apalagi malam hari ini ada beberapa titik wayang kulit sing ditanggap karo Piyai Nganjuk, termasuk Piyai Nganjuk menika nguri-nguri kabudayan Jawa uga melu nguripi wayang kulit. Hebat luar biasa. Nggih. Begiki yo akeh wayangan ning Nganjuk. Termasuk di Talun malam hari ini. Leres. Heeh. Deloken antusiase yo ibu-ibu joget ya nek udan malah joget ya deloken. Ya ngono kuwi. Sampeane aja ngece kali ibu lho. Aja ngece piye? Wong bahagiane wong urip ki nek kaya wong ngeten iki lho. Oh tenan. Nek sampean umpama tanggane duwe gawe, kancane duwe gawe, sampean mesti mikir becek, mikir buuh. Heeh. Beda nek ngeten iki. Lah ngene apa ora mikir becek, apa ora mikir buah? Ora mungkin kok mikir buah buta nggih joget wonten pertelon ngoten. Rumangsa. Ibu yo teng mriku. Sehat nggih Bu nggih.
Adi ya yes. Kowe iki kok yo ngerti apa ora? Alah anggere tawur ngene pokoke nek gak melok edan gak cocok. Dalem-dalem mau disawer nggih. Wah, matur. Napa, Bu? Leres kok Bu ya. Iya ngene iki. Mula kowe aja mleti jek enom nduk so nek tuwa ya ngono kuwi kowe. Rumangsaku kok Jek Mas Akbar ngaturaken panuwun dumateng Bapak Lurah Mas Rendro. Pak Lurah sinten menika? Pak Sardi nggih. Pak Sardi. Nggih matur nuwun Pak Sardi. Ya. Sampun kersa nimbali kula. Nggih, heeh. Sik to sampeyan biasane dandane jarike separo ki jarike dawa. Anyar kok Mas niki. Oh, anyar. Beskape ketake ya anyar. Anyar Mas derekke jenengan kok. Blangkone ya anyar. Nggih nyilih niki wau nggone Pak Bisa. Ya wedaan. Nggih wedaan to Mas wong ireng kok wong raine kaya ndut tok. Iya, munggah panggung. Nggih. Lah sing ngongkon munggah panggung sapa? Lho. Sampeyan sing ngongkon munggah panggung iki sapa? Lah sampean ngoten lho. Lho. Lah ya sing ngejak pentas ning talon iki sapa? Lho, mboten jenengan to. Lho. Lah aku apa ngubungi sampeyan? Lho sampean wingi rak WA kula. Heeh. Mas Lendro tanggal 10 benjing sampean teng pundi? Kula dik dalu kan teng Blitar nderekke Mas Kangko. Heeh. Sampean WA kula di bengi Mas Lendro sesuk teng pundi Mas? Perai Mas Akbar. Heeh. Kula aku ngabari. Nggih. Aku pentas ning talun. Lah nggih. Lho, lah nyapa munggah panggung? Wong aku nggur takon, kowe longgar apa ora? Longgar apa ora? Longgar. Lah yo aku pentas ning talun. Sing ngongkon kowe munggah sapa? Wong aku nggur ngabari tok. Ayo kowe. Lho. Ayo kowe. Sik lho sampean iki. Lho lah iku bayarane kula pripun iki? Lah mbok. Lah kowe kadung beskapan, kadung blangkonan, kadung jarian kok. Ayo kowe. Iki mongko arep lucu lho Mas niki Mas dilongkas lho. Lho, ayo. Dadi dalu niki mboten jenengan ngajak ndagel kali kula lah nek aku genah sing nelpon Pak Sardi, Pak Kepala Desa, Pak Lurah. Sabar tanggal 10 longgar pentas teng talun nggih penabuh sing ngabari aku. Ayo tanggal 10 tanggapan ning talun, sinden-sinden sing ngajak aku tanggal 10 ayo tanggapan ning talun. Nggih. Lah aku yo ngabari sampean to. Ngabari 10 longgar apa Mas Lendro? Longgar Mas Akbar. Aku tanggapan ning talun. Lah nggih. Aku ki nggur ngabari sing ngejak sapa. Aduh iki bayarane melok sapa iki? Pak Sardi, Pak Lurah. Napa kok Pak Lurah? Sesek upama nyuwun sewu lho Pak nggih Bu, wis kadung wirang dalu niki. Terus piye? Kadung dandan, kadung jarian, kadung wedaan upama iki nyuwun sewu lho Bu, nyuwun tulung. Wong kula mriki nggih mbeto sopir, tuku bensin nggih ngetol. Upama sampean urunan 5.000-an ngoten pripun Bu? Nggih bayar kula niki Bu. Rumah saku. Dagelan kok dremis era. Mboten kok Mas, nyuwun sewu lho Mas. Seniman niku tidak boleh memikirkan finansial ataupun duit. Betul. Saged silaturahmi berkarya. Ngeten iki pun bahagia pun seneng. Saya-saya nyedulurke kalih piantun talun sing grapyak semanak kaya piyai kene. Mergo ngene Mas. Dalam sebuah pertunjukan wayang kulit ini, gelem diakoni apa ora? Ya toh, tujuan pusat utama penonton itu adalah dalang. Dalang. Pusat utama yang memimpin menata itu adalah seorang dalang. Ya toh? Jadi pagelaran malam hari ini kuwi seorang dalang. Dadi sampeyan nek ora bayaran, ngono ya wis ora apa-apa, mergo ikut memeriahkan. Wis ora usah mikir bayaran. Lah nek aku genah bayarane paling gede, mergo sing menata pagelaran dalam semalam suntuki seorang dalang. Sampeyan ku bayarane gede. Paling gede, mergo tanggung jawabe abot. Alah, mboten. Mergo melek sewengi dalang. Lah yoga apa ora melek, yoga apa micek niku sewengi. Ayo sampeyan iki. Bayarane kok murah sampean gelem pe ijolan karo tukang peking. Ayo. Niku kanca-kanca niki mbok apusi lho niki bar Akbar niki. Sik kowe aja ngedu kerukunanku karo kanca-kanca lho. Alah mboten ngedu kula niki apa anane nek kula niku. Lho, aku melek. Lah nggih niki kanca-kanca padha turu. Kuwi yo melok nabuh yo ora, Bro. Tak belani kowe bengi iki wong aku yo ora entuk bayarane yo. Kowe ketahe kok kerja sama karo Yoga. Ora iso, pokoke bengi kowe tak belani yo. Loh, tapi aku ora gur melek. Loh, lah ngopo? Aku nyuwara. Loh, heru apa ora nyuwara? Heru apa bisu manglo? Iki mang yo bar bawa. Nggih mboten, Mas. Heru iki pira swara? Lho, pira swara? Pira swara yo nyuwara. Sampane swara. Ketokne swara yo melek. Apa sampean gelem piye bayarane karo tunggil iki, ijolan karo iki. Sapa iki jenenge? Pio to. Yo Pio, yo ijolan karo iki. Lho, ora ning ngono, Mas. Ana apa? Aku melek jek mbok bantah. Nyuwara aku mbok padane wiraswara. Ning aku nak pacanku jarian. Oh, sampean jarian. Lah apa sindanem iki do-do? Ayo,
Jarian sinden yo jarian aku yo jarian. Ini ngene lho ngene. Arep ngomong apa kowe yo? Sik aku bengi kok malah goblok to. Wis suwe lho Mas sampe. Kok wis suwe. Maksudnya ngene. Pripun? Sing menata cerita dalam pagelaran wayang dari awal bedol kayon sampai tancep kayon, ya toh, dari wiwit sampai akhir, kuwi sing paling penting adalah seorang dalang. Ora iso. Kok ora iso lho? Sing penting niku mboten dalang. Kok iso ora dalang? Sing penting niku tukang diesel. Ayo sampean muni piye? Sampean mayang apik ramene sing nonton nek ora ana diesele petengan. Sampean sing delok sapa? Oh dalange demit to. Saiki penonton kok ya melu ngewangi slendro to ki. Lah ampun wong kadung ora bayaran kok ya Dik ya. Wis ora bayar apa-apa Dik, sing penting iso mirang-mirangno dalang nggih to. Engko urunan 5.000 nek gak ya 3.000 lah Dik. Sik, pripun? bantah neh. Bantah pripun? Dalang penting jek mbok bantah luwih penting apa? Tukang diesel. Ora iso enek sing luwih penting neh. Lah mboten enten no. Enek no. Napa? Terop. Ayo. Kuwi upama bayangno bengi iki enek terop. Prakudanan kabeh iki. Sing penting nggih mboten tukang terop. Lah apa? Tukang son. Lho, kok iso son? Lah sampane ora ana sone ra koyo wong bisu. Enek sing luwih penting neh. Napa? Tukang masak. Luwih penting neh tiwas son. Lah nek enek sono nyemepak, enek Deni tukang operator son. Nek ora enek mam, arep mangan ning ndi? Sing penting ya ora sing masak. Sing masak. Lah sing luwih penting apa? Sing nanggap. Entek iki pokoke. Ngapa kok sing nanggap? Tak entekne lah saiki sampean enek sing masak, enek sone, enek terope, enek tukang diesel, enek dalange. Nek ora enek sing nanggap sampean ape tanggapan ning perapatan. Enekne sing luwih penting. Napa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis Entar. Wis ayo arep mbok ungkuli piye? wis kadung bingung nggih ngoten niku. Ayo arep mbok ungkuli apa? Weh kadung mumet nggih ngoten niku entek punan. Nek niku pun telas niku lho. Tapi luar biasa lho, Mas. Wah tenan kok kula niku salut kalih warga mriki nggih. Antaranipun pejabat perangkat kalian rakyat nyawiji ketok guyubipun ketok rukun mertandake bahwa desa Talun nika desa-desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur gemah ripah lojinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Grabake piantun panitia wah Mas luar biasa kok. Betul. Piyai kene panitia nika cekatan trengginas cepet segala hal apapun. Dalam mengatasi kanca-kanca nggih. Nggih. Dalam menyambut kanca-kanca. Leres sampean diaturi maem, diaturi dahar ning gone transit. Transit. Urung sampai dipangan wis dilebokno iki Mas. Gene apa-apane iki. Saking cepete. Dijole sing anget. Arep dijoli sing anget. Ya. Ngeten iki lho Mas, hebate piyai kene ngene iki. Hebate. Mayoritas profesi seorang masyarakat di Talun itu sebagai petani. Leres nggih? Nggih. Petani nggih. Petani itu adalah pejuang pangan Mas. Ketahanan pangan Indonesia itu adalah terletak di pundak para petani. Betul. Mula didongakne muga-muga para petani tandurane lemu-lemu, anene akeh, regane payu larang. Amin Allahumma. Amin. Amin. Dadi ngene lho, mencontoh masyarakat Talun. Dadi awake dhewe iki bukan hanya sebagai seniman, tapi nek ora tanggapan iso-isone dadi petani. Dadi ora jagane tanggapan tok. Ye, upama aku karo kowe kerja sama dadi petani nyonto masyarakat Talun. Patungan, menanam saham paling enggak lah ya. Urunan awake dhewe. Urunan nggih tuku sawah nggih. Tuku sawah, dadi awake dhewe ora tanggapan santai. Jagane sawah. Nek kula ketoke tuku sawah kok gak kuat, Bos. Duh, urunan karo aku. Nek sampean cah sewengi ngeten iki 10 yuta, lah kula iki ora jelas kok mbok jak tuku sawah. Lho, sik to. Maksudnya ki awake dhewe iki mbak anu kowe baleni kowe anu ngecarane iku menanam saham apa iku pitungan 50-50. 50-50. Oh, urunan. Tuku sawah regane 100 yuta lah. Umpamane katakan 100 yuta. 100 yuta. Awake dhewe urunan modal 50 yuta. Diklumpukne kersanipun maju sugih-sugih kaya Piyai Talun kene. Betul. Ditukokne sawah ditanduri, digarap. Aku ya paling ndak ya nek digarap aku milih sing dhuwur Mas. Milih ndi? Milih sing dhuwur. Mergo panenan iku opae metune sing dhuwur. Oh, milih dhuwur? Nggih. Terus kok adewe wong loro garap. Bar dalang bar dagel marane sawah. Gawa pacul. Tak tanduri. Tanduri napa? Tak tanduri brambang. Ya ora apa-apa brambang. Panen entuk pirang-pirang ton tak dol duwite tak pek. Lho. Sampeyan iki kok
Lah jare 50-50 to. Nggih. Separuh-separuh to. Wong modalnya 50 yutonan. Lah memang jalukmu bagian ndi? Bagian dhuwur. Lah brambang nek dhuwur apa? Godhong brambang. Lah ya wis kuwi panganan godhong brambang. Aku brambange entuk hasil panen tak dol payu larang. Sampeyan bagian ngisor, bagian wohe, kula bagian godhonge. Ora apa-apa kok tak biyokne sinden-sinden iki. Sobrone sinden. Pun mboten napa-napa. Saniki Piye? wis, oh brambang sampean pek dhewe ndak masalah. Tak pek dhewe? Bar panen brambang digarap neh. Digarap neh wong loro. Kula milih sing ngisor, wis tanduri brambang milih ngisor. Milih sing ngisor? Nggih. Tenan? Sawah digarap wong loro. Oke, digarap bareng-bareng tek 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 tek. Panen. Bawa pacul. Nggih. Tak tanduri pari. Pun mboten napa tanduri pari, kula milih sing ngisor. Lho, panen Panen tak do duwite tak pek dhewe. lho lah kula bagiane Lah memang milih ndi? ngisor Ngisor pari ngisor entuk apa? damen. Lah ya, wis wi emploken damen wi. Engko nggo angkrem ya Bu ya. Kok iso nggo angkrem wi. Wis nek ngono kula milih ngisor milih dhuwur, Bos. Loh, kok serakah men to Wis kadung nesu kok. Pegel karo sampean wong nyambut gawe wong loro kok ya ora rukun. Yo dhewe yo panggah diatasi no. Kowe milih ndi? Ngisor dhuwur entek Oke. iki wis. Udah sawah. Nggih. Nek nggawa pacul, Pacul tak tanduri jagung. lho, aku ora bagian tebone. Pun sawahe didol nggo nanggap wayang teneng wong talun ngoten mawon. Wis ngono. Oh, nggih, mboten kantunan niku lho. Aku dalang ora panggah kalah. Ning kula gumun lho Mas, nyuwun sewu. Piye, Kula piye? niki badhe nyadong duka kalih Mas Akbar. Nggih. Kala mben menapa Mas Akbar rak sampun ngasta dadi guru. Heeh. Kenapa sampean kok dadi guru kok pegel malah milih dadi dalang? Lho, karben bebas no. Ya ora perkara bebas niku nek kula justru mboten seneng kalih guru ngoten niku nek sampean dadi guru mboten cocok. Kok ora cocok piye to? Penak dadi dalang. Maksudnya piye? Nek dadi guru sak wulan paling ndak iku bayarane mentok niku 10 yuta. Nek PNS. PNS 10 yuta sebulan. sak wulan. Wis banter-bantere wakeh kae 10 yuta. 10 yuta sebulan. Penak tetep penak dadi dalang. Dalang Dalang ngeten iki ngene iki 15 yuta. Iki sewengi mongko dhek iki wis 3 dina. Berarti kayamu pendapatanmu 3 dina iki 45 yuta. sik to. Kowe nyapa kok ngitungi bandane wong liya e? Ora ngitungi jelas nek genahne lho. Ora iso genane. Lho butuhe yo akeh kok. Oh nggih ya, sing penting niku nyuwun sewu. Kula nggih matur nuwun kalih Pak Panitia, Pak Lurah. Sing penting niki guyub rukun kalih tanggane, kalih bojone. Kalih bojone. Mergo garwa niku sigarane nyawa utawa sigarane jiwa. Ditresnani apa anane wong tresnani kaya kula ngeten iki kalau bojone tresno. Rukun Mas karo bojomu. Rukun. Karo